Oke pemirsa, kita mulai. Mulai tugas kita hari ini. Hah? Wah, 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 wah. Man. Aja bolak-balik soro. Aku sekali-kali dilebokno WA utawa nang YouTube sing uripe penak ngono lho. Apa yang genah mau niki, Mo? Yang ganah to. Genah mak lakmu. Kalah arep ini. Oh, srengenge kok ngalah nih. Sing berapa Mo? Dhuwur parane. Jamake mesti. Si? Dalam. Kira. Hasil panennya ya. Iya. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Ya, lor kali. Kali ikan benih. Tadi teman-teman. Ngopi sih deh, tidak salah paham. Tidak ketahuan ya. Meskipun bulan puasa, ya tetap saja makan. Karena yang puasa adalah bulannya. Semua lah penistaan agama. Kita gampang dipasang no, wong. Kasihani. Ya buaya ini apa panen ya. Lah kok tahu sama. Masa ta? Iya. Hah? Iya. Ini emang rokokan to, Nang? Poso le rokok. Oleh rokok. Dan akhirnya selesai tugas kita untuk njabute. Durung usunge. Lan. Kenalna sitok-sitok nomor. Dun, mosok anak-anak dun gitu. Iki jenenge Kodir karo Nyodet. Pawaan. Iki jagung 77 iki Mas Blontrang. Awas. Dos. Alah ngobos. Cemen. Ngobos. Arek ngono nek ngarane iki terlalu pen. Duh, beneran. Alhamdulillah, njabute mari. Leren sik ngenteni proses selanjutnya. Ayo, ki mercone iki. Oh, jene brambang tuh. Padha pen iki, Din. Alah. Apa kupene sendir ki? Ora kira nyeprot kan. Kupene sendir. Tupen to. Yo. Wos, mantap. Mantap ya sih. Mantap. Ayo leren sik, Dir. Kayak model opo? Contoh brambang elek iki. Oh, iki terus digawe apa iki? Didolne dah. Hijau kopi. Gowo ya sing ngene iki. Opo? Pala mbak. Nah, Bawakne kok ngenaki pala. iki digowo. Jayu aja. Loh. Loh, kutil nah. Gerombol nih sorwit. Iya, ini proses berikutnya. Jenenge mbongkoki, Blontrang iki. Wesi. Iya. Dene manci. Carane ngono nek mliyak-mliyak iki. Lho biasa ngawur ngono to. Utit ngono. Ora bisa tahu mah.
Ditunggale iki. Kali yo, berapa kamu itu? Oh, cangkingan bisa. Apa cangking? Bongkoki wis mari. Ngenteni mobil leren maneh. Oh, dabah. Dabah. Sing aneh kaya sing ngene apa Perindo kuwi. Nggo pari ngene. Dan iki cita-cita ngene iki lho ya. Ini karyaku. Karyadi. Ngiyup maneh. Iki tanggane langsung disemprot brambange iki. Semprot ora diobat iki. Edisi leles sing iki. Mati jemblung leles. Ah, nek sing abang iki leles. Ah, ca piro iki? Oh, ca 3. Dadi mang leles bongkokan kuwi nanti sunggi go mulih to. Mas Stephen karo Mas Robert. Robert, Stephen karo Giovanni. Engko didelok iki cupu nek, Det. HP ku. Lah iki YouTube, Pak. Lah, ya to, pagak mesi. Cukup gambar apa ya mekan iki? Go apik tak delok iki, Bang. Mesti kaya ogok-ogok. Proses terakhir. Rek, antri rek, tenang rek. Aku soro jadi lebokno. Lebokno iki. Kulon, Man. Kulon. Ya wis, gak apa-apa wis. Kene lu nguwat lho, Ren. Mas dhuwur kok. Unjukno. Ren, dijebok Ren. Dito. Yo nih, Dos. Oh iya, Der. Tolong. Gak kuat, Der. Oh, gak kuat. Yo. Lebih. Langsung ber. Rotolan. Mangan ora cukup. Canggih lah, ini barang. Oke, beres. Beres, pun.